teman-teman merasa channel ini bermanfaat, silahkan tekan subscribe dan share agar channel ini dapat memberikan manfaat ke banyak orang. Wamin khawasiha ya. Lanjut setengah saya khasiate Fatihah. Cicocok sih, anggo itu. Dil mahabbah kanggo cek dicintai karyawan-karyawan. Gampang cek undo-undo. Sama pengen dicintai karyawan. Cekeli rungok no tak kandani. Watakli fil kulub lan nyeneng no hati ni. Poro konco-konco ni poro seneng kabiring sampean. Guna no Fatihah. Kama afata koyo barang kang awe paedahu ing mali mari ingsun ba'dul ikhwan sapa setengah kanca-kancaku. Para ulama-ulama padha crito ring aku wadzalika carane kaya apa wadzalika utahe mengkono-mengkono. Ta'rifil qulub sak piturute mau carane nyeneng no atine kancaku. Iki mulai ya, mulai nulis iki. Ya. Tulisannya kanggo wadah itu lho aku saya didungani Fatihah mana ini cara kapsule wadah vitamin antam saja itu nyampur siro ismal matlub ing jenenge wong kang saman sir wong kang saman supri sama jenenge Zaidun man. Zayadal saman kudu mulai iso mbalene mana huruf dibagi-bagi yo aku apal lho wis tak kongonan iku huruf kebagi dadi papat iku ana huruf nariyah turabiyah hawaiyah maiyah iku sampean kudu hafal kongone gawe raja sampean gak hafal iku plongak-plongok sampean tulis njobone iku ana huruf sing nariyah iku panas tapi kering hawaiyah panas tapi teles ma iya iku teles ya dembisan teles naria ma iya hawa iya turobia iku ya iku cara saiki iku urufe bangsa bumi iku cara saiki apa ya kok adem tapi garing. Jadi huruf kau papat, ono huruf nariyah, ma'iyah, hawaiyah, turobiyah. Iku sama kudu apal. Kebagi dadi papat. Ini gak ngono, kau nenggi raja bingung zaman kau. Lah huruf nariyah iku apa bae? Waya utai akhrufun nariyah. Iku alif, ha, to, mim, fa, shin, dal. Kan pitu-pitu huruf kan walu likur. Iki huruf nariyah panas kering. Iki nek kapan ge wadahi donga panas cocok iki. Donga iku mengko diwadahi huruf-huruf bagai wadah padha karo vitamin A, B, C manggone nang kapsul. Dene gak cocok, gak iso cah. Esok diwadahi geni gak iso. Wis kudu cocoke nek kopi wadahi cingkir. Nek kapan sambel wadahi cowek iku dono. Lah iku rajah iku asline teko huruf-huruf. Cara ni jenenge wong sing saman karepno Zainab mana? Iku saman campur karo huruf naria iki. Engko diwolak-walik. Zat, alif, ya, ha, nun, to, engko diwolak disil diselang-selang, selang-seling. Biyen tak kudu kelan entuk ngalap sira harfan ing huruf siji. Minan naria semua huruf naria iki huruf noce alif mana ya semua takhul banjur ngalah posiro ton nyeleo siro min hurufi ismi semua hurufi arane almatlub mo huruhan huruf sisi sopo sing saman sir zahid zahid mana ya tulis di se alif terus za mari ku ha terus ya mari to terus dal, mari balik mana, mem alif mana, zak mana, mumet terus, itu dicampur. Jenenge wong sing saman sir, saman campur karo huruf nariyah iki, cek kepanasan, huruf bangsa geni.
iku bisarti ayakuna klan syarat yento ono awalu akdika pokawitane ngalap siro minan naria song huruf naria. Jadi huruf naria itu di sini alif itu di pertama kali suma harfan banjur huruf siji min ismi song arane matluk banjur jenengi pacar sama sopo zahid ya zah wakata terus no sampe ngono muni sing kurang ditambahi dibaleni gak apa-apa kaya zaitun kan mek telu nah huruf naria pitu kan luwe engko ditambahi timbalik mana mari zak ya dal ya zak mana wah kada baleni mana dia wis gak apa fala buta ora kena ora ayakuna ento ono albat apa ngawiti bil akhrufin nariyah wa yakuna ono pal khatmu pungkasane biha iku huruf nariyah dadi sampe pungkasane engko huruf nari durung huruf nari yang pungkasane dibaleni maneh biha yakuna kelan ento ono akhirul huruf apa pungkasane huruf minda sangka huruf nariyah delok nah, upamane kok pungkasane huruf jenenge konjo sama tambahi mana engko huruf nariyah sampai engko kawitan huruf nariyah pungkasane huruf nariyah sampai sampiro dawane tulisane gak apa-apa wayakuno ono podalika mengkono mengkono nulis no ya iku fi ikda wa isri nawaroko yang dalam selikur kertas sampe gawe nih dadi sampai selikur kertas sumpah selikur pitu peng telu selikur sumatantuk mau kari-kari nyele osiro buntel osiro kene buntel osiro fi kuli warokoten yang dalam saben-saben kertas iji hason lupa nidakar yang menyanarap yang menyanarap ya. Cilik sak jagung-jagung sampean pecah menyanarap iku tuku nok pojokan ngono lho sak jagung-jagung ngono dadi ana selikur terus sampean bungkus nganggo kertas yang jumlahi selikur mau wasai ana setitik min tufahil jan iki sing angeli sanggo apel jin apel jin nok kene gak ana biasane nok kene iki sing digawe apa sebagai jarum so apel jin itu ya buah-buahan sing biasanya digunakno kanggo masak-masak ta mergo ana diganti merica utawa ketumbar iki gantine kuno kene gak ana apel jin ana apel malang ya ana kene wantan tok ha lenyeleh sopo siro ha ing waroko alanar yang atasi geni watakro amoco siro alaih ha ing atasi waroko al-fatah ing fatihah ila ayang kotia sampe ento putus utonte aduhono pebelui wataku lo ngucapu siro indah dalika nalikani mengkono-mengkono yang koti uduhon tawakalu budalo siro kapa ya khudamal akhruf hei khadami piro-piro khuruf anariyah kang bungso nariyah bikonto iha jadi kelawan tekane kebutuhan kumin fulan songo fulan wa ilko imahabati lan nyeleh senengku wa mamadai kasih sayangku au mahabbati fulan to senenge fulan fi qalbi ing dalam atine fulan pihak dimatala tu klan hake dungu-dungu kang moco ing sunu ing ma alaikum marang sira kabeh dadi carane ya menyanarap sing sampean bungkus nganggo kertas mau jumlahi selikur sampean tambahi apa tah mrica saiki terus sampean obong biasa nganggo apa rego gak ngau geni ngau wowo sampai mbeluk menyane iku engko mebul sampai beluk entek sampean teni beluk menyang suwe lho manut sampean ndonga cara Jawa
aku njaluk penggaweanmu he hadame gak perlu kodoh baik dikarang-karang dewe hadame surat Fatihah sing tak woco paranono Zainab delen cintane Zainab cintane Zainab cintaku no atine Zainab jadi karang-karang deh supaya Zainab kebingungan jeleren-leren kejobo gelem tekor ini